Oke, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau kemana ini? Tunggu dan tunggu. Blung, Pak Blung. Review omahe dhisik. Ki omah iki dhewe iki bahan kawak kabeh iki, guys. Iki omah lek dames iki kawak kabeh. Iku yo ngopeni barang-barang mu apa, Pak? Mu siat. Aku ki malah ngarani nggonku ki barang elek kok, Ger. Oh. Barang mukjizat iki. Nggone Pak D. Nggone di Parlan, Mas Japlek iki malah iki omah iki malah kok nggone make Mbah Mur. Nah, iki ditukokno maratuwa. Lah, ku tukokno maratuwa, lah sing kae gaweane Arifin. Pertama dadi YouTuber. Kae lho, iki riwayatnya sendiri-sendiri iki aja diular-ulari maratuwaku, paling aku yo ning isor bruk mbok ning ndi karo. Gak roh. Diular-ulari wong tuwek, guys. Nah, iki ape ndelok omahe Pak Eko, perbandingannya sangat jomplang. Omahe Pak Eko ngeri ya, Pak ya. Kondiang. Apa dierbel apa di kayu? Ya karek Pak Eko meni ngono, Pak. Lah karek Pak Eko wong aku mau omong-omong tok tinimbang cangkem ki turah ngono. Lho, wong urip sini ki ya omong. Apik diomong, elek diomong, pecos diomong, pengkor diomong. Timbang aku dadi tukang ngomong ya tak omong. Lumayan kena iku bahan. Dinggo iki otake walaupun sekolah mbek tapi otake tak nggo kebodohanku. Pitik bongkok. Iya, bongkok senek pira Pak pitike? Telu, guys. Iki mbok diteleki mbok ora Pak karo iki. Wis telek tok ae guys iki. Iki ben kok kene Pak, teleke engko bathek nenggo kene. Teleki lah nek nggone dhewe ngono lho. Telek tok. Iki apa awat ya? Mana melendung. Apa? Lah kena apa rambut pateni leh? Kok yo keminter nek matan. Biasane kok paling polirit, pol mledit, pol mleki. Kembangku petak tukokno pot tuh. Oh, kembang. Ya rasa mekar nggih wong pancene yo tak kek nempot ngenekan. Sok nek digawekno ono taman melati ya yo tak tandurne terus pinggir lek mung tak kon kei. Nek gawekno taman lho. Kembang tanah teko kunae, kembang tanah teko kunae, tager kuno. Nek kembang manis kaya wajahku. Merongos nok Lek, merongos lah ngene lah gaweane sing gawe urip. Ora sah anu kowe gawe emosiku. Merongos kowe iso gawe ngono. Tanah omah ki tak wehno kabeh. Kok pinter maidu gaweane Gusti Allah kowe. Pinter men. Wis Pak ya Pak. Modo-modo mae Pak Eko nek menek sing delok. Diwodo-wodo lah ngono. Nek sing delok kan aku gawe esuk ki apa nggir? Yo engko bergentenan sing nom gawe rono. Nek jame orang gawe awan kayak tok kae. Tak kon Mbak Mur. Mbak Mur. Kayak es, Mbak. Konten. Berangkat. Nomor mergawe 1000 gawean. Rai. Kadang kok wis nentang aja, Mak. Mak mapane triko sithik ae kok. Wis setrika ketok nek gak patek mergo gak ketok berat ndekne yo ngewangi aku.
ngewangi anu, ngeplok-ngeplok ayo mak. Damel ngono ya ndang. Apa kono? Yes, mbuh apa isine ngono, guys. Aku wis gak tak yo isi raisi pokoke ndelok renek sing ndelok ki. Aku iki pokoke isine pokoke mergawe dan mergawe. Jalur iki endi sing masih endi sing adi. Gak roh le. Lek jablek gak roh le. Sing ndi jal? Sing ndi? Ora sing ndi jal? Sing ndi iki? Adike mbek Mas sing ndi? Sing sitok ki pacare Rara. Oh ngono. Waduh. Delok sak rapi. Rapi. Bar iki Astra. bar iki rapi rak wis, Bor. Napa? Bar iki rapi rak wis. Mboten. Tenan? Nggih, sekolah riyen. Pak cek pengen sekolah, cek pengen sekolah. Nggih. Oh. Gak pengen rapi, Pak. Sawah ombo macul. Moh. Rabi nomor opo? Rapin marah ndang di anak nanti keturunan ndang ndang nyekolano neh. Ya wis muter ngono ning alam donya iki sini muter. Muter, guys. Ini tumbuhan apa, Pak? Kecibeling. Golek kecibeling, guys. Kecibeling karo anu. Komis kucing. Kumis kucing. Koplok. Obat kakean obat Pak Jabrik, guys. Memang iya Pak Jabrik ki jeroane wis logrok. Lho, lho. Iku lho dipangan kuwi asam urat to, engko dijipuk. Kulup. Iku ki nek enak apa ki kudune sregep ngono lho, Pak. Dijipuk ya engko. Maksudnya mbok nggo lalap-lalap ambek sambel. Pancene kuwi penyakit kan kolesterol gula gak enak ngger gula. Kolesterol darah tinggi, asam urat. Kuwi wis ngombe ngger salam. Sing berbagai apa ki mbok kandhani ki nanas iki mbok dipangani tok. Jane nanas iki digodhog karo kuwi Pak. Pandan, kok njaluk pandan Mbah. Kuwi lho. Kuwi alung ngono timbang mbok pangan ora ngentekno nek mbok godhog dudohe akeh enek pandane ngono lho. Wong iki mbok manut ngono dadi wong, dikekno mbok koyo kulkas. Mau dikek kulkas tok, mau nggo pedemen nek ketoke duwe ngono ya. Aku seruh lakone. Wong dikongkon godhog jare malah trimo nggo isen-isen kulkas. Akeh tunggale nek ngono kuwi. Nek geger ora japik mbek dames. Mergo tirane geying. Geying lho geying. Tapi ora kecing. Mau geying tok. Iki pandan ya enek iki nggone Mbah Lam. Wis tanduri pandan. Kembang ki enek. Oh, kuwi iki ngene anu. Surah Londo dudukul. Oh, surah Londo iki pancen tukule ya neng kok ngene iki. Di tempat-tempat tembok ini iki yang berjamur. Tepat tukule. Pancen japek pemalas guys kuwi. Panganan saplak kok mbok tawakno. Pangane mau biyen marai kenteng marai sehat. Alah. Masa napa iki delok iki, Mbak? Mato iki delok kambele nek kacange. Ojo. Sikile. Napa? Ora mangan kacang. Ngene dalan piye niki ben asasan duwe Mbah Damis, Mbak Damis, Bu Damis nang ngene. Ngono lho kok iso mbok ditukani. Lah kowe engko mau pangan, kowe iki kacang pin. Kowe yo tuku kene bener kene rat pangan mbok wani wong liya wis ngibadah. Ya wis. Ngono lho lah, ya ngono ke jenenge ben barokah, entek mergawe mendino iso kei wong. Kono yo ndongakno. Apa ra tuku. Kalih-kalih Pak ya wis Pak. Kabeh iki Mbak, wong sak pasar kowe kangger nang ndi kabeh iki. Nunine ya wis ngono kuwi. Lah piye bakul wis ngono kuwi. Tapi kene jiwa mijek jiwa ngono kuwi yo piye neh, wis alhamdulillah paling seger waras sehat walafiat.
Piro le karek piro? Ya Allah, wis papat kabeh. Alhamdulillah. Tungam terus piye? Alhamdulillah ya Allah. Laris manis, Mbak Jamil mari sehat Mbak Lafiat. Terus kok lembut apa meniran. Anu Mbak. Ngomong sekawan Bu Pak. Lho, ngene ya wis. Bakul wis senenge bayani. Sambayani mulih peteng alhamdulillah wis tak mantuk. Dah mulai. Oh, terus rame lah goro-goro guys ya sini kuwi. Papir pokoke. Tak syuting ku nek menawa sing delok akeh neh. Lho guys, omahe kok ambek omahe kok padha ya Pin ya, kurang sithik ya. Wah sing terus iki engko terus dijembarno ngono tak iki dalane ya jios Pin. Yo. Dadi do duwe dhewe-dhewe. Iya ra. Kono dipapras sithik Pin aja. Dalane kono lho dindekno. Ora tidak yang ngono. Piye? Wis tak ombong sing teko kene. Aku sakit. Terus Ya sepi. dianu kabeh dibuntu ngono. Ora Dibuntu kabeh apike Pak, malah duwe dalan dhewe. kalane dibunuh. Iya lho. Kan wis nang wong banyune pun Ya Allah. Iki lho maksud iki ditumpangi dana dana. Danane timbang akeh nggo apa? Walah mah yo ganteng ya Ben. Ganteng omahe jos tenan apik. Lah iki banyune terus piye Pak nek gak dikeki talang? Tak moncratin nang gone Eko engko. ini germangap. Kae ngragatin neh. Pralon kualan Pak. Yo talang. Saya pralon ditalang, pralon kaya Kok pralon meh disuwek. kaya ning rodane iki. Banyune mlebu nggone Eko kae engko. Ya kita tahu dadi siji talang iki. Ngene iku ya dekene dadi siji kalau mau. Karo kulon bereng ya kudune dikeki. Yo engko nyiblok nggone wong Pak. Ketok kok omah gede iki. Ketok kok gendenge mlebu nggone wong ora dianu wong. Heh? Saithik nggone wong kuwi. Bahaya iki. Alu ngetok ae, Pak. Gimbale ngetok ae kuwi kudune. Aja ngantek diblok nggone wong. Andane wong iki saithik lae bakal dadi perkara. Alu ngetok ae ya kuwi. Kok ndek iki ora mbok kongkon ngetok ae. Iki ngongkon neh iki tukang ketok ae pin kuwi. Kok ngatur los. Nek ra nggone batahe ora wani. Andane apik kok. Gendeng siji sarane. Gendeng siji. Nek kono ki nggone kok tetep kei talang pin. Iya ya itu tahun siji. Talang, heeh. Tahun Lah nek sing kula niki tetep ngetok, aja ngasekni bonggone wong. Guys, nek aku prinsipku kok. Nek prinsipku lho, nek aku lho ya. Wong iki ora roh yupah, mari yuk. Mari. Garing. Cek bolong tapi. Isih bolong. Suwi meneh ya yo. bulan tinggi. Kita nyoba nih airport. Paham? Moncrat. Urung mari, guys. Petuku jangan ae. Gak iki kok leno. Aku ki jane duwe godhong yu. Godhong sing iso ngedono kolesterol lho. Apa? Aku nandur. Godhong apa ngono? Tuju apa ngono? Godhong tuju apa ngono? Wis godhong. Wis godhong. Ku anggere mbok pangan telu apa-apa iso turun. Wis gak tau periksa. Iya, ku lho. Pak sanca wong aku nandur kok. Tapi nang godhong saiki gak apa-apa mbok jibuki penyem. Wong ki kaya kacang godhonge mbok kremes sini kok.
Iku tak telepon Sanca, aku iki kanggo gula, kolesterol apa-apa ngono. Tapi ketoke gula. Nek gak gula pokoke gulane ndek ngene pakane 500 kok. Diopo angane kuwi, ora nusuk ngono mangan, sok mangan. Ngono. Tapi ki wis turun gulane. Gulane Awakmu. Iya. Lah aku mangan kan gak seger. ora mari tak. Astagfirullahaladzim, wong tuku kok dipangan tikus, padahal piye Oh, kuwi? gak Ya apa dipantik. Gusti? Oh, nyekel tikus. Nyekel. Ora turu. Nyekel tikus, nyekel tikus. Tapi cek bolong dingin tak iki wis Pak Galih ngene. Anu niki resiki ambak nggih mboten napa-napa pun mboten saking kene kula. Alhamdulillah. Lah ngresi terus wis. Aja di andi plus mak cek bolong. satok. Tapi cek bolong ngene cek nggarap Tak ngenekno, Lah, aku turung buah ngono lho. apa kudu tirung nalip kok. Buah tak. Heeh. Buah terus tak kok putih ngono aku kok. Tingget wong kok anu tak terus tak ganti andi plus ben gak putih. Aja andi plus ayo kasar kuwi terus lagi mbok kek andi plus. Iya ya, nek aku ketok putih. Iku nek langsung mbok andi plus iku engko kantil. Kantil apa ora? Loro gak malah. Ada ora lagi kadang Iki lagi tanah kasar kan ora. Tak andi plus lagi iki. Buah ndek aku isen aku. Lah, iki lho ya. Kambi ditutupi kambi. Ya wis. Kerja. Aduh. Jadi anu wonge Piye? buke apa meninggal. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Walah ya. Ora buke bosku lho ya. Iya. Buke bojone Mbak Riri, omahe sing Bengkulu. Oh, sing gak si setruk kae. Gak, nek Oh, walah. Sing omahe Bengkulu. apa digorene. Oh gak iso Mbak aku ngono. Omahku ki dibujati aku ngono. Yo kesel aku engko. Kon ngopeni wong stroke. Terus ki mang jere gone Semarang. Buke sing setruk iku. Heeh, diwehno anake lanang Semarang. Yalah, ya. Bengkulu buke. Buke pe meninggal. Lanang kono wis kritis. Lah ya. Dibel. Lah kritis dek gak yo. Mesti kan yo dibelo anak-anake sing edak. Yo wis lah. Gak apa. Anggepku pepraise apa cek blangker. Mata ngawur ya ambek gone iku. Sayur. Iki tetep pondasine tetep dandani neh Pak yo. Heeh, madan. Iku lho kok. Sok ben niku kongkon mapras ae. Aja ngasek nibu nggone wong. Nek dibatin. Pak Eko kandhani. Reng Iya, tukange kandhani. Jenenge wong iki ora roh, wis ora. Heeh, jaga-jaga. Tapi yo jika sak reng gak apa. Ngatur di Kayak talang ngono ku lho. kayak talang ya wis. Tapi kan kuwi wis melangkah kok. Gak usah, elek malah. Ya lek diketok ae. Heeh. Ya Pak Eko ndek bengi ya ngono. Heeh yo. Lah pancene nek ngadeg ini kan urung roh kok. Sak gendeng. Sak gendeng wis sak gendeng wis, Pak. Wis pas gendeng luwah iki. Sing tengah cek nempir. Ketoke sak gendeng luwah ketok. Loro lho Pak, loro ora apa-apa. Terus nek awake dhewe dikarek engkei pralon ngono. Loro apa sitok? Sitok ya ora apa-apa terus engko kei pralon ra. Aku ya diaru belas kok. Loro ki Iya. kenden. Tapi tebune ning ngisor. Iya nek loro. Sama atas dari. Yo ki jenenge wong langge ditata-tata yo. Koncolan iku. Mare manyol kuwi. Heeh. Kak ngelingno yo Pak yo. Tapi wong kaya Alah. Iki sore kok niku banyune niku. Iya kan urung nata. Nek wis nata kan kok gampang gitu. Tapi gawe dijos. Walah matoh tenan kok. Iki wonge jek rene neh. Lah ki mesisan kon ngethok. Iya Pak to. Iya Pak yo. Lah timbang wonge rene Pak to. Iki timbang wonge enek tek yo. Engko rene neh. Pak iki anu Pak. Heeh. Timbang kowe kongkon wong gak elung wonge dhewe. tapi daging ku tegep ning kayenan. Ora kena tejok nih. Wong pancene yo langge ngadeg. Toto-toto.
Wes tok. Walah matoh tenan. Kono wis anu kok. Lagi berarti rene neh kok. Rene neh. Lah sing masakno sapa bojomu, Rek? Iki sing ki pati geni. Lho iki gak tanggungane wong kono lek. Oh ngono. Wes. Hari iki. Tapi standing karo Maiko malah kelep ketok. Lah yo. Ndang iso gowo di dhuwur ki nukokno anu tanah neh iki. Buruk neh. Lah kamare yo dikeki kok. Keki kono apa awake dhewe? Oh awake. Mantap, Bos. Sarapan. Apa tuku sarapan, guys? Nukokno Pak Tukang, guys. Karo sarapan cangkeme lek gamis. Wis pelem minggir delok, pelem walah. Pelemku ki sing nggok Mbak Romo. Walah, mbah Pak. Iya Pak, pelem Mbak Romo piye Pakku? Walah kuwi kentuk perang-perang sak kuwi. Ngawur aku anu gedhi kok. Mbok anggap nduk saiki. Jane dicipuki yo, Pak. Didum-dumno tanggane ngono jane, Pak. Sing itu sapa? Hah? Aku bukan ibunya ya. Ya dicogroki ngono ae lho. Maksude